Halo, assalamualaikum, selamat pagi Besti. Ayo tak jak golek kerai Besti. Kerai Bengawan iki nang pinggir Bengawan. Kerai iki keraine iki ora ngomekku dhewe ya, Bes. Iki gomeke ibuku ndi ya? Keraine iki ya ana ta ora ya? Lho iki ana tapi kok bungkik-bungkik. Ayo golek ndek sebelah kono, Bes. Sebelah kono ana apa gak ya? Tuh ana iki. Oh. Ana apa gak? Ana neh apa gak iki ya? Mripatku kok gak ketok. Oh iki ana ndek kene. Ibuke duwe anake panen. Ndi yo? Gak ana neh iki koyoke. Iki. Allahu Akbar. Koyok ngono kae, guys, Bengawane, guys. Ketoke wis gak ana maneh iki, guys. Isik cilik-cilik koyo ngene iki kok. Lho, sik pentil kono kae. Sik cilik-cilik. Iki ana anu, guys. Timun kerenan. Bungkik pisan. Ayo njajal golek meneh ana sing kerenan timun apa gak, guys? Iki ana. Boleh. Wah, tipe nek kene ana kemangi, atuk aku gak usah njaluk kemangi mau. Lho kae.